Ya cah ya dino iki ku aku arep masak apa salmon creamy opo iku aku ora ngerti jenenge lho cah pokok iku ya. Apa ae sing diperlukan wis tak tulis kalem-kalem ya to diterokne pelan-pelan. Iki lek ditakoki rasane kaya apa, Mbak? Iki iku panganan rasane gurih, gurih dicampur creamer untuk susu ya iku. Iku susu evaporasi tapi aku nggak ngerti jenenge apa ya. Ya pokok ngono iku lho, Cak. Bahan-bahan iku sesimpel iku. Pokok lek kalian memfollow akunku iki utawa mensubscribe ya to. Lek mensubscribe iki menuku simpel-simpel tenan cah. Aku iku pancen uwong sing gak iso masak sakjane ya to. Tapi dituntut dadi TKW. Untunge majikanku iku kudu majikan sing koyok ribet njaluk makman sing piye-piye untunge manut ya dadi masakne apa ae dimaem alhamdulillah ya kan. Nah, pokok step-stepe ngono iku terokno kalem-kalem cah ya. Golek kirane kalian minat pengen maem sing seneng masakan creamy-creamy iki bakale koyoke cocok ndek lidahe kalian ya to. Creamy campur seger terus enek manise sithik campur iwake salmon bio enak tenan. Biasanya lek neng kene iku iki dimaem gawe sego pulen cah segone nggak terlalu pulen ya rada akas sithik ngono tapi tak jamin iki kenek digawe kalian. Apa meneh kalian lek duwe anak-anak cilik ya to po enak dikai mami iki ya muga-muga resepku iki berguna gawe kalian semua ya cah ya. Soale isoku yo mek gawe ngene-ngene iki lho cah. Aku kira iso masak sing angel-angel. Tapi aja mau omong nih calon mertuaku ya. Ya wis matur suwun.